ora eneng nyatane. Kang mestine Wisnu kuwi dewa gawe tentrem, gawe kabagyan nanging yen kuwi dudu Wisnu, ning kowe kuwi ratu sing kepanjingan jiwaning iblis. Kowe ratu sing watakmu kaya kewan, tanpa duwe rasa welas kang sarta asih marang sakpadha padaning umating pangeran. Sawangen para wadya balamu padha mblasah kae kabeh saka jaba saka kuwi Anoman. Wis sakwetara manci Semar Badranaya ora ketemu, ora pasatemon kelawan jeneng sira Anoman. Lah kok iki dadi Janur Gunung Kadingaren? Janur Gunung Kadingaren jeneng sira Anoman prapta ana ing Karang Kadempel kene. Ana parigawe apa Senggana? Kyai lumaing bawana kureping akasa mboten wonten ingkang saged kula suwuni pirsa kejawi paduka Kyai Semar Badranaya. Perkara apa Senggana? Perkara apa? Kyai mboten wonten sanes inggih muhung tumrap gesang kula menika duh Kyai. Rumaos kula gesang wonten Madyapada menika sampun dangu. Anoman urip ana ing jagat raya menika sampun lami. Anggen kula suwita utawi puruhita wonten ngarsanipun Prabu Rama Wijaya ing negari Pancawati Denda duk rumuhun. Kinten kula sak sampunipun rampung anggenipun netepi jejibahan ngrubuhaken negara Ngalengka sampun paripurna ingkang dados gesangipun Anoman taksih ginanjar umur ingkang panjang. Kamangka Kyai, kamangka bendara kula sinuwun Prabu Rama Wijaya sampun muksa murut marang kasedan jati lan malihipun kadang-kadang kula wanara inggih sampun paripurna ingkang dados gesangipun. Lah kok Anoman nganti ing ripalungguhan sakniki dereng wonten titikan kapan Anoman dipun timbali kalian Gusti ingkang murbeng dumadi. Duh Kyai Semar, lepat kula menika menapa, dosa kula menika menapa? Kula nyuwun pejah Kyai Semar. Aja ngawur kowe Anoman. Anoman malompat sampun prapteng witing naga sari mulat mangandhap katingal wanodya yukur waking gelung ora sakwaraga kaeksi aja waton omong ning ngomonga sing nganggo waton Senggana. Kok kowe njaluk mati ning Semar iki ketemu pirang perkara ingkang wenang amurba kang sarta amisesa patine menungsa kuwi dudu sakpadaning titah ning kabeh mau ana astane Gusti ingkang maha murah. Senadyan kabeh umat bakal tumekaning pati asale lemah bali dadi lemah ning yen uripmu isih ginanjar umur sing panjang
tegese kewajibane Anoman, darmane Anoman ana ing jagat raya kene durung rampung ngono. Yen kowe njaluk mati ning Semar Badranaya, kowe siji kowe iki kleru, loro tegese kowe kuwi nggege mangsa nggelak wanci nrajang kodrating ilahi. Tak jarwani ya Anoman. Pati kuwi pinerang dadi telu. Tak baleni meneh. Pati kuwi pinerang dadi telu. Siji Pati Nesta, loro Pati Madya, dene sing pungkasan sinebut Pati Utama. Siji Pati Nesta. Pati Nesta kuwi tegese pati kanthi cara nerak kodrating pangeran, kanthi cara lampus diri, ngombe racun lan liya-liyane kuwi jenenge Pati Nesta. Yen iki mengko nganti mbok lakoni tenan, nyawamu ora bakal ditampa karo sing kuwasa, wekasan nglambrang dadi jim setan priprayangan. Kuwi sing den arani dening Pati Nesta. Dah dungkap angka Pati Madya kuwi patine menungsa kang wis dungkap ing mangsa kalane. Pancen pati kuwi mau wis dikersake karo Gusti kang akarya jagat. Perkara besok mlebu swarga apa neraka kuwi gumantung amal tumindake nalikane urip ana ing alam donya. Yen pancen tumindake becik nglakoni kewajibaning pangeran, ngedoi apa sing dadi laranganing Gusti, iki mengko bakale cadangane ya kaswargan sejati. Ewadene yen uripe ning alam donya iki mung ngoyak butuhe hawa, nyingkur marang pitutur kang sarta ora gelem nindake perintahe pangeran, mengko cadangane ya ana neraka jahanam. Iki tenan Anoman. Kuwi sing den arani dening Pati Madya, ewadene senggana, ewadene sing pungkasan diarani Pati Utama. Apa to maknane Pati Utama? Pati Utama kuwi tegese pati kang dijalari, bebela bebener, kang sarta mbelani kautaman. Contone para pahlawan kusuma bangsa ingkang netepi jejibane, kang netepi kewajiban kang sarta darmane. Wekasane kok mati ana ing perang gegempuran, kuwi ganjarane ana swarga tundha sanga. Nah, saiki kowe kari milih, saiki Anoman kari milih. Senggana Anoman kepengin mati nista apa mati madya apa mati secara utama? Kula kepengin mati utama, Kyai. Lah dalah. Semareka ten prayekna semunira ririh eka hambalik titiyani gandaya hani Anoman kepengin mati secara Pati Utama. Lho. Ya to ya. Yen pancen Anoman utawa Senggana kepengin mati utama ya tebusen, tebusen. Merga darmamu urip ana alam padang iki durung rampung, kewajibane Senggana durung rampung. Siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat derajat pangkat, lima donya. Kuwi kabeh ana panguwasane Gusti kang purbeng dumadi. Inggih ngestokaken dawuh Kyai Semar. Nanging Senggana kok diganjar umur dawa ki ana sebab musababe. Sebabipun punapa Kyai? Ya.
Dadi kowe lali kowe. Yen Senggana kepengin ngerti, yen Anoman kepengin sumurup, bakale tak dongengi, bakale tak ceritani. Bakale tak elingke dina pinaringan umur sing dawa. Nalika Senggana isih ngabdi utawa suwita marang Prabu Ramawijaya, satriya-satriyaning tanah Jawa. Rungokno ya, kaya ngene. Kaya mangkene critane sejarahe. Kenang apa Anoman kok diganjar umur sing dawa. Kaya ngene tak elingke sejarahe Senggana. Yo! Hey! Ah! Apa nyata saya tidak tangkap purba dening manungsa ya. Wah! Yey! Hey! Yo! Ya! Ingkang Triprakara kudu kalawan bejo kang sarta takaning panggotu Oh. Sinto? Pen! Ya! Hey! Hey!
yaksa kura rupa ora isa deng nalendra yaksa halaku kang palwalya ingkang gembira marang ngise siyung metu Prabowo Goro mawali an Latyalah paribasane tangis kalindesan wengis kumara kinebut dewaning antaka aning peperangan sari kudut palwaga iki maewu-ewu kang dadi tumbaling pabaratan prajuritku tumpes tapis wadya balaku gusis nganti sedulur lan anak-anakku uga melu dadi kurban iki merga anggonku ngeboti marang katresnan suci yaiku marang Rekyan Warasinta pancen bener jarene para sarjana ingkang sujaning budi pancen bener jarene para sarjana ingkang sujaning budi kalamunta sing jenenge tresna kuwi iso glandang carang saka pucuk kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan ya Rama Wijaya Prabu Rama Wijaya kowe aja girang-girang gumuyu dupek kowe wis bisa numpesake wadyabala ing negara Ngalengka Rekyan Sinta bisa kerebut Rekyan Sinta bisa kerebut Rekyan Sinta bisa dadi bojomu yen sirahe Rahwana Raja wis bosok koklek rubung laler Rama Wijaya tumuli walien sing dadi rasamu senadyan wadyabala prajurit negara Ngalengka diraja wis mblasah ngibarat kaya babatan pacing negaraku wis bubrah nanging Dasamuka tetep isih ngadeg jejeg ana ing kene mbelani katresnanku Dasamuka netepi jiwaning sinatriya ayo
mawahyut Dosa muka ora rupa mangasas ngati angin pangsam palkarapan selo kagyat kakundo nang joko-joko Prabu Dasamuka. Rama Wijaya piye? Prabu Dasamuka. Mumpung durung kedadian sira tumekaning pati. Isih gedhe palimarmaning sun marang Dasamuka. Ayo dina iki Dasamuka nungkula. Kowe nungkula. Dene garwaning sun Rekyan Sinta balekna marang panjenenganing sun. Yen to kateman mangkono bakale lestari anggonmu dadi ratu mapan ana ing negara Ngalengka. Piye? Aku mbok kon nungkul. Iya. Anggepmu kowe kuwi sapa? Anggepmu kowe kuwi sapa? Kowe ora susah ngeman karo Dasamuka. Bayangen Sinta, ukupen negara Ngalengka nanging yen wis pedhot gulune Dasamuka ngatang-ngatang dari batang. Yen to mangkono, yen to pancen kaya mangkono pranyata kowe Nalendra kang wegah nampa wewarah nampik pitutur becik endo marang piwulang kang utama. Kowe ratu kang wengis Dasamuka. Kowe ratu kang wengis, sing wengis kowe Rama Wijaya. Kowe ora ngilo karo kahananmu. Kowe ora ngilo karo githokmu. Kowe ngurbanake nyawane ewon prajurit munyuk mung kanggo nuruti tresnamu marang badan sepoto. Mung kanggo nuruti kaperluan pribadimu, mung kanggo nuruti nafsu serakahmu. Kowe bangsat Rama kowe. Munyuk-munyuk kae mbok apusi. Munyuk-munyuk kae mbok apusi, mbok nggo beteng letek ing atimu. Anggonmu kabon palaku negara Ngalengka kae blasah nganti kaya babatan pacing iki merga saka nafsu kekarepanmu. Rama Wijaya. Kowe kabondo ing katresnan nganti kowe ngorbanke pirang-pirang nyawa. Apa ngono kuwi dudu wong kecem? Apa kaya ngono kuwi dudu wong wengis? Undange akeh kang ngandharke kowe titise Dewa Wisnu, dewa kang andum kabagyan, dewa kang andum katentreman, dewa kang andum ing reh katresnan. Nanging kabeh mau taek. Ora eneng nyatane. Kang mestine Wisnu kuwi dewa gawe tentrem, gawe kabagyan, nanging yen kowe kuwi dudu Wisnu, ning kowe kuwi ratu sing kepanjingan jiwaning iblis. Kowe ratu sing watakmu kaya kewan tanpa duwe rasa welas kang sarta asih marang sakpadha padaning umating pangeran. Sawangen para wadya balamu padha mblasah kae kabeh saka pakartimu. Kabeh saka pokal gawemu, kowe ratu sing jireh getih wedi mati. Kowe aling-aling bangsaning munyuk sing padha dadi korban. Kowe dudu menungsa Rama. Kowe bangsaning satu kewan, kowe jagal, kowe iblis Rama Wijaya. Aja kleru panampa Dasamuka. Yektine anggonku napaki perang iki ora mung kasurung brantaning asmara. Njaluk baline Dewi Sinta babar pisan ora.
Nanging sing luwih wigati, kewajibane Prabu Rama kuwi mbrasta mamalaning jagat ingkang sinandhang Ratu Ngalengka sakwadya balane. Mula aja nganti tumpang suh ideping tekad, aja nganti warsuh anggone matrapake katresnan lan kewajiban. Ingkang ingsun tindakake mung kudu nyirnake sukertaning bumi kang ora ana mung kinarya pancatan. Garwaku sinta mung kinarya pancatan, anggonku bisa sak pejagong karo Dasamuka. Dene sapurnaning peperangan iki bakal katandha jaman kang anyar kang kebak ing katentreman, ya kuwi jaman Kerta lan Raharja. Gombal cangkemmu Rama. Ucapmu kabeh mau ora ana nyatane, kabeh ucapmu mau mung kanggo ngetokke sucine tumindakmu. Ana ngareping wadya balamu, nanging aku weruh regetaning atimu. Aku weruh regetaning rasamu. Kowe wong lanang kang kaprawasa dening bojo, kowe wong lanang kang uripmu dikuncara dening katresnan, dikuncara dening sinta. Jajarmu satriya, jajarmu satriya, nanging sejatine kowe kuwi wong lelemeran, kowe wong jireh, kowe wong ringkeh Rama. Sakarepmu anggonmu ngarani Dasamuka. Ingkang baku Rama Wijaya mung netepi wajibing urip brasta angkara murka ngruwat reretuning jagat kanthi ateteken adiling hukum. Ganjur hilang nyawamu. Aja minggat kowe, yangsat. Yo. Ya. Hey. Tuh. Ya. Kowe. Wongko. Wah.
mangkahang rasa-rasa hembar lindu bumi gunjing kumaludo gondor kata kumot kang coloni ing hidosa muka aja sinengguh Rama Wijaya mundur mung tekan semene rawuh Rahwana Raja lena kaprayitnan lair kelawan batin ketaman jemparinge Prabu Rama Wijaya tinjung akhirat kuwi sang angkara murka. Odhap nalika samana Drebabah ndepane lemah Nalendra ngalengka diraja Prabu Rahwana Raja. Eling-eling sang Dasamuka anggaduh wujudipun Aji Pancasanya. Aji Pancasanya sanadyan dumugining pralaya lamun isih ngambah lemah ngidit kirut kanang limut angin mamirian jalari. Anjalari sang Dasamuka gregah lamun to kasiliring maruta ingkang gugah rasane sang Dasamuka Rama aku isih urip ya yo hey Hae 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 Pancasanya hi oi andedel kayuh kono Ari sang Rama Ndaya Patyana Yaksa Gung Cangkrama namane wela katak sini jejaki troning waung mbadha kolam tanpa tuwuk mina-mina Drajaladri mila gugu saben ari
ya jagat Dewa Bathara, ya jagat pangestung Kara. Kaendak sawang lamun ora sisip sing dadi panduluning Anoman. Ratu Gustiku Prabu Rama Wijaya lagi perang tanding mungsuh nglawan Ratu Hambek Nista Budi Candala. Ratu saka negara Ngalengka diraja kang jejuluk Prabu Dasamuka ya Sang Prabu Rahwana Raja Batu-batubat. Kae angger tak sawang Ratu Gustiku nglepasake wujuding panah utawa jemparing, Prabu Dasamuka tumekaning pati bisa urip maneh. Angger saben-saben Ratu Gustiku Prabu Rama Wijaya nglepasake wujude jemparing ngenani dadane Prabu Dasamuka nganti tumekaning pati, Dasamuka bisa urip maneh kaya mangkono marambah makaping-kaping. Anoman duk kepungkur nate didongengi mbok menawa Prabu Dasamuka kuwi bisa sekti mandraguna pilih tanding sajroning ayuda awit anggaduh wujuding aji-aji Pancasanya. Aji-aji Pancasanya matiya sedina ping 17 paribasane. Lamun isih ngambah lemah kang sarta isih kesinungan bumi geni banyu angin kang sarta swasana, ragane iso urip maneh kaya wungu saka nendra. Ya. Perang ora mung nganggo akal, nanging perang ya kudu ngandelake akal. Bedol wujude gunung karungrungan barengi karo Ratu Gustiku kang nglepasake wujuding jemparing. Jemparing ngenani dadane Dasamuka, ragane Dasamuka tablek nganggo gunung karungrungan. Janji Dasamuka ora mudhar, tak sembah hidri-hidran dene iki. Campo. Wah! Mobiar. Malaning rat leketeking jagat gelah geleng bumi panusmaning jajil laknat sukertaning bawana. Munyuk Anoman kang kaya kuwi. Ya, aku wis mbok pateni.
nanging Seksenana sumpah utawa sepatane Dasamuka ya Sang Rahwana Raja. Aku bakale tetep ngideri jagat. Sukmane Dasamuka tetep gentayangan. Aku ora bakal leren anggonku nggoro godha ana ing jagat raya sesandingan kelawan wanita Titis Witawati. Angudari tiasra riwut ora wedi rawat wawadi wedi lamun kauningan mring sang hambek ngumaladi tanwandi pinardi bloko Tanwandi pinardi bloko kacurenan kang hambek juti Anoman Senggono aja kegeden rumangsa kowe dupeh kowe wis bisa paring pambiyantu marang panjenengan ingsun nyirnake Prabu Rahwana Raja babar pisan Prabu Rama ora ndugamana yen to lancang tumindake Anoman tanpa njaluk idi palilah marang panjenengan ingsun kowe wani nablek Anoman wani nablek wujute gunung karungrungan marang Ratu Ngalengkadiraja Prabu Dasamuka. He Anoman dina iki rungokno dina iki mateni mungsuhe Prabu Rama Wijaya tanpa njaluk idi palilah kelawan panjenengan ingsun tumindak mulancang krana wani ngremehke kelawan panjenengan ingsun rungokno sepataku rungokno sepatane Prabu Rama Wijaya he Anoman kanggo srana midana marang kabeh kang dadi dosa kang sarta kaluputaning senggana uripe Anoman besok bakal diganjar umur dawa kepara nganti 600 700 tahun uripmu besok aduh mati aku Prataruna hangutiya sanes Rama kasangune dumati marsudi ing kamro kang akeh gunane bisane sambodo saora-orane Prabu Rama Wijaya kuwi rak titise Bathara Wisnu
Sabda Raja Pandhita Ratu pangandikaning Nalendra tan kena wolamali pindhawe Kresna ingkang tumetes ana dlancang seta sayekti datan kena den ilangi. Panandang adile mung disandang, lelakon adile mung dilakoni. Senggana mbok menawa kodrate uripmu pancen kudu kaya mangkono, nanging Anoman umurmu diparingi dawa iki tampanen kanthi jembaring ati. Umurmu kang dawa iki malah bisa kinarya. Umurmu kang dawa iki malah bisa kinarya Anoman nyeramake uripmu sakwutuhe marang garising bebener lan kautaman. Merga senadyan umurmu dawa nanging ragamu isih kuwawa netepi darmaning urip ana Madyapada iki. Nuwun inggih ngestakaken dawuh Kiai. Kowe apa wis bisa nampa lelakon iki? Inggih saged Kiai. Sing ikhlas rasamu ya senggana. Nuwun sewu Kiai. Kepiye ana apa maneh Anoman? Saksampunipun kula puruita dumateng Sinuwun Rama Wijaya, kamangka Gusti kula Sinuwun Prabu Sri Rama Wijaya sampun murut wonten ing Kasedan Jati. Lajeng Anoman menika kadidene kecalan pengayoman. Anoman kadidene kelangan pengayoman. Kula badhe suwita dhateng sinten keparenga paring dawuh dumateng kula pun Anoman Kiai Semar. Ngene ora suwe maneh Ratu Gustimu Prabu Rama Wijaya bakal manitis marang titah ing Madyapada. Ya priyayi kang ketitisan Prabu Rama Wijaya kang bakal dadi papan pasuwitaning Anoman. Mekaten Kiai. Ya, mula prayogane jeneng sira Senggana luwih dhisik Tetugura ana sak kiwa tengene